Bicara saja sosono bersono lama masa kau papat bakal aku katindaknya dari para kandang putro. Engkang merasuk bersono kang meracikan. Pandawa katon cuma dero ya cuma dero kado selok kali. Selok kang arah ke waktu kang berdiri kang arah. Jumbo lagi. Kebo hei lapang ho Jung Satrio Putra Magelo Kaliya kaliya hati tak jodhene para adang putra Ikang rasuk busono kang prajuritan Atan kumpare cinondro katio selo berdiri Sero kang aran watu kang berdiri kang ewoh kang bengkewoh kang gede Yen cemelarat katio daru hehehe ho Satrio Putra Magelo Dapya dapya hati tak terdengar perkataan putra kang titi turunggo kang esik Ika ngeraso busana kang prajuritan Katon cemelor ye cinondro katio selo beri selo kang arana watu kang pekewo kang gedik Ye cemelorot Kadyo daru ya cinondro, kadyo gajah kang kelangan gede. Nyung Satrio Putra Magelo. Hey!
Jung Satrio Putra Manggala. Kaliyan karya mati kang berkat putra kang diterus kang sikap resung pusana kang prajurita. Kapan kita berkat ya selalu diselakan oleh waktu kapan itu kagetin. Yen kemelorot katon dari yen kita berkat ya kacakat gerakan tadi. Yen kita berkat ya rakyat mas bagus permati. Waroko Jung Satrio Putra Manggala. Dijelo saking sasana pusana nama pasaka papat pangkelen aku. Ati tak ngadene berkata putra kang rasa pusana kang para jurita. Atan kumara cinadra kadya selo bari misal kang ana watu kang peke muka gedhe. Yen cinadra kadya gajah kang kelangan gedhe. Yen cemelorot kadun serok ini kang madangi jagat. Ho ho hoi. Ho. Hei. Nono. Ho ha. Hei. Jas. Oh. Saru pelatanya Pate celeng serbi ikan sami ambikal tinggai sang Prabu Klono Sewadono. Saru panipun Pate celeng serbi sang Prabu Balaripun. Oh, eh. Ika abikal tiga esang Prabu Klono Sewadono. Sang berani kewan alas kang sarto kala. Wadiyo bolo kewan alas kang sarto kala katidakno. Dening pati jereng seru bisa wadiyo balani pun. Gimana kata kakak terang patri kakak lomani ya kan ikan patri patri dengan segala kenematan. Gimana kakak cantar perkata putra kakak rasu pusana kakak pernah cerita ikan cacai sepun segala sekawan atau sekawan dosa sekawan ugi cangpipun nom nom kanom sak kembaran
Hari kalau sematan ingat ngambil kalau tidak esang perabu kelona sematan donong. Gimana kewan alas kang sarto kalau ingat dipandikan ini patih cereng serenggi sak kembaran. Kita sobargo ngaturakan sekopi narang. Putra kata lopai nyutung pangsu panjirnya segata kenematan mokyo perakadang putra kampar lipur. Buki manggir rahayu kali saking sambi kolo. Ikhwan sono. Para tamtama nyusatrio putra manggil lomaksar makito kita ikbaris. Piyak siap siaga. Sumpah
rasa-rasa nangis. Oh,
bilahing sekaring para gagong bilahing sekaring bagong sempat simpan kasani gusti kang kami papa segotret sempat simpan kasani gusti kang kami horok di jagat para mata rego pesing dobakan komelunkan kandang gambar gambar cinta rasa sang sang pembang ada ku pesing dobakan komelun kandang gambar gambar pepasan kangundang mereka tayangan tetean ilu-ilu pangas pati keterbuhan nampok agawe ragangi semua sono akhirnya berkata putra mokhi mari kali permagir rohai Rahayu kale saking sapika tu satrio putra manggala Ocap cari tala kala sang samara prabu kelana semadana wada saking kadipaten para kakatu mangku atarakan ora saking kadipaten panaraga temu jembatane kutha raja gedhe ikam badhe kalu aku tenaga kamaran kerjering prabu kelana semadana kanthi kantuk dening diajak ayu kang dewi dodo sanggolake wotane sajre wono kang alas lirboyo kang gedhe wono kang alas lir gedhe kang boyo kang gedhe kawe gara-gara kang gedhe ingkang abidal tindak sang prabu kelana sewadana saperbanipun badhe jelek selagi sak kembaran dene prabu kelana sewandara kang aringi dene para kadang para prajurit sawetara kang pitih turangga kang esih ingkang sakti mandraguna babasan ora tegas bapak palune pandhe ora tegas sisane kreta eh ah eh eh ah eh eh ah eh eh ah
Sokaripun panjenengan kula suwun eyang
Rawuhipun panjenengan kula suwun katuraken pinarak gawe regeng ki swasana eyang. Pino saking pilai acalak no mereka batuki kang rungkapi kerasa cucuk apa daya Jawi asli tinggalane wong kakung kang sampun suwargi aduh Gusti kula nyuwun pangayoman aduh mata kula Rama didipuno ngayahi kewajiban paring panglipun dumateng para prasawan nyusatria putra manggala nyusatria putra manggala kali sae Pancen aku wong ora duwe bondo ya ora duwe apa-apa ya ora duwe nanging kowe aja mung sak sepelemu ninggalke aku tresnamu mung bondo kowe iki wanita wanita apik kok ngalang-alangi begege tresnamu mung mergo bondo heh aku pancet wong sing tuna aksara ora bisa nulis ora bisa maca
nanging ati iki isih duwe rasa rasa tresna kaya tung praping manungsa aku pancen wong sing gedhi tur dawa bisa mangan wae aku wis trimo nanging ati iki isih duwe rasa jroning batin satenane pengin kandha pupus kadang gedeng ajang pinco saiki wis ra kene pite priye kare bo apusi awakku iki nganti kare sing tak geges saiki wis ora kelingan tiwas ketiwasan melu nandur becik aku ora katuman dasare wong ora duwe bondo isine mung diapusi tresna wis semono gedene runtang runtung wong loro nanging rabine ya ora karo aku kebajot men urip iki Satrio Putra Manggala SPM Definisi Matur Sumanwon aku pancet wong sing cilik kekara ora bisa nulis ora bisa maca nanging ati iki isih duwe rasa rasa tresna kaya tuk praping manungsa aku pancen wong cilik ora kaya raksa bisa mangan wae aku wis trimo nanging ati iki isih duwe rasa jroning batin sak tenane pengin kandha kupas kadang gedeng ajang pincang saiki wis ora gegare mbok apusi awakku iki nganti kering kelaras kadang gedang sing tak gege
kas saiki wis ora kelingan tiwas ketiwasan melu tandur tresno aku ketumat nyung Satrio Putra Manggolo. Hei lo ha he ho ah ah eh eh ah eh ah hei was lo ha ha bersama hadirnya Nyo Sangfit Satrio Putra Manggolo. Sayonara yang non, dasar ayu, lencir kuning.
memberikan suasana berbeda di malam hari ini. Jika berdatangan hatinya Nyung Satrio Putra Panggulun dari kawasan Ngatur Kecamatan Ngatur Kabupaten Agung, di bawah naungan, di bawah resungan beliau dari pun Bapak Didi Pondok, jika hadir di kawasan Bedol Saring Ngatur Matur Sembarmon sahabat New SPM Matur Sembarmon Rawi pun juga hadirnya dukungan dari SPM di VSET Matur Sembarmon sangat sudah hadirkan berikan yang terbaik. Dua artis sudah memberikan suasana berbeda di malam hari ini. Ada Linda Agustina dan juga ada Abel Masih Nyung Satrio Putra Pagolo. Kau elu
Kita sebut tinggal balik manut bendara moyang kula suwun tinggal balik ana ing gunung moyang eyang jale sregi kula aturaken derek pamit eyang jale sregi hoi. Hey, la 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 ha ha.